Gue arepe dewe atau sekarang koro manduro niatku mau kepengen nuhoni dawati balaning kadangku Yayi Prabu Duryudana supaya suwanono negara ngestino bareng aku waro suwaning Werkudara Janaka rasaku kaya wis ayem dina samengko bakal kababar jagat anyar ya kuwi rukuning Pandhawa lan Kurawa lah kok malah kualik Yayi Prabu Duryudana ngurung jago wiring kuning malah ngrasani marang setaning kadangku Yayi Prabu Ndarawati. Wisa Dewa. Dewa wisa kowe nyeng bakal ngrangket karo adiku lanang Yayi Ratu Ndarawati. Sadurunge kowe ngrangket marang Yayi Prabu Ndarawati tak kandhak karo adiku lanang mbok dadi mupar kowe. Jaring ratri linenggak cangganira kapisanan ning prang Bratayuda linenggak kapisanan ning prang Bratayuda walu gembol manyar-manyar duk ning dungkel wana dadyala salah dadi wana Werkudara Durna bapak kuwi Janaka kula wonten maring dawuh bapa menemban bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi kuwi aja nganti kuwatir maracadapa nam-namen jroning atimu petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Yen anak Prabu Ndarawati kelakon dipondo, diaturake marang begawan Dewa Wisa. Kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jongko, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Destarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki. Wasti narbuka lawanging karukunan antaraning pendolan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semantur ugi kula bapa penemban kula ugi sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndarawati suwala ora gelem tok boyong. Aku ingkang bakal ngrudha pariweksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndarawati kaya ta Setyaki Udawa lan sak piturute kabeh nayaka Ndarawati padha betengi marang kowe. Mesthi bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndarawati. Dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur, syukur ora sandadak walang ati. Ora sandadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndarawati aku mbawa matur marang sang anak Prabu Ndarawati. Yo Durna bapak kaya tak dherekake monggo bapa menemban kula dherekake.
Sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Nun sewu Kakang Prabu. Adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayi Ndarawati paduka rawuh wonten ing Prajing Dwaraka. Kakang Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Kresna tak tampa. Adiku diadiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adi atur pangabekti lawan Kakang ora liwat. Budias tawaning pun kakang tambah nono. Kulo pun di gojimat paripin daya nono ingkang santosan. Kakang Prabu, kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk Kakang Prabu. Setyaki tak tombo. Ora liwat pangestu pun kakang tambah nono. Kulo pun di gojimat paripin daya nono ingkang santosan. Sinuwun kulo ngaturaken bekti kulo kunjuk. Yo, kakang pate utowo tak tombo tibos podo-podo. Dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang pate utowo kaya surakura kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndarawati. Kakang Prabu, nggih. Sumengga pengawak bodran damar sasi kita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Kakang Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptaningipun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negari Ngastina? Yo. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika menika dados pengayomanipun para sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negari Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndarawati tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten? Kresna, Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina batinku nalika aku prapta ning Datulaya adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina tak kira yen ana rembug ingkang wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Kakang Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kalian Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah.
jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara kene suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kelawan pun gagang yen to dheweke mapan ing negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun gagang jangkaning dewa kuwi ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwe-luwe. Barang dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngrungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun gagang. Tundone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa dibirat. Lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margolayu. Mergo menungsa mau ingkang bethik-bethike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadang wing mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau nalika jaba amung adiku lanang Durawati ing ngangka loro Semar Badranaya. Kresna, iki kudu bab sing entreng nanging iki perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yudha. Mula yen to nganti ana apa-apa, si adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si adi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa. Gedene si adi iso diboyong marang negara Ngastina. Kakang Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagat sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika, namung dagang tunandum bathi yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sak mangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil. Ingkang bakal paring dalan kasampurnaning jadi. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkorane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna tansah marang pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Dereng paripurna samimbal wacana. Kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Hari Werkudara Iwah Raden Janaka kagyat kadru kasangata Durawati wau. Yeah.
pandhita kang kinare wangsit Pindha Kembang. Pindha Kembang ngajaping tawang susuh angin ngendi ngone. Susuh angin ngendi ngone. Boten mangling menika kados bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun bapa Durna. Ah, kandha blekuduk swaru gembal Sumaranti, Sumaranti hawela, hawela. Tansah pinaringan ing kawidhatan ing sami kula sowan kula ngger. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa ing Sukalima. Inggih, Penemban, kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan ning sambi kula bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampan ana ya Dimas. Inggih kula pun dinggo jimat. Bodro wilujeng. Oh inggih inggih mbok ampun kados ngaten to, Ger. Wong sing jeneng Dayo kok ling bagake nganggo getak kira ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan wilujeng no mboten? Wilujeng. Nek wilujeng ge syukur. Oh inggih inggih. Wis deg-degan aku rene. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho, ya men. Iki tekan kene iki ra urung arep boyong karo sira Yai Prabu Ndarawati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, Senjaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya ya Senjaki tak tampa. Senjaki. Aku kok ora tok bagekke Senjaki. Bapa Durna wilujeng. Oh iya selamat selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki rasa dadak memungsuhan rasa dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem ayon tentrem. Nggih. Ngono ya Senjaki, sesuk menawi rasa dadak memungsuhan karo aku. Mboten. Bapa Durna mboten. Kulo ngabekti kalian panjenengan. Syukur, syukur. Ayem aku. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Darawati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pengendikanipun bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewawisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin rumiyin. Sakmenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewawisa. Oh, ngaten nggih, nggih. Kersanipun adhi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten, Ger. Werkudara kalian Janaka menika rak rampun suwita Begawan Dewawisa. Kacarios Begawan Dewawisa menika kepengen murungaken Bratayuda jaya binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ger? Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabdhaing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Ah, menawi sae Begawan Dewawisa menika semanten utusan kan Werkudara kalian Janaka. Menika ngaten. Saratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju ke kalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawisipun setunggal kalih kalih menika dipun gabung dados tiga. Sing ati-ati, sing ati-ati kok Prabu Kendel. Yo yo iki aku kuwatir nek nganti siadi iki kok ora prayitna kok dibethok karo Begawan Durna. Kayane omong nggunakake jaya kawijayan. Gunake panggendam aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal saratipun menapa? Setunggal saratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba Si Adi matur karo Upun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa?
Wah, sarate eneng loro. Siji, Bapak Durna sing arep ngendika. Loro, Bapak Durna sing arep ngendika. Wah, Trandala iki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka, Janaka kowe matur, Janaka sarate loro matur marang Kakang Mundurawati. Koko Prabu. Wale-wale menopo. Syarat kalih perkawis menika istripun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi anu. Anu apa? Inggih. Menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Kowe iki amang apa kowe iki? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara, sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo kakangne kok ora tekan iki apa? Ayo, gedhe omong. Gedhe omong, syaraté loro ya. Oh, nggih, kula badhe matur. Bawa durung, ngendika? Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis ge omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kahanane? Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah bondo ratu cinema. Engkang ireng cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki jeneng pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika nalik ndra ireng cemani iki boten sanes kejawi nang paduka anak Prabu Ndarawati. Ingkang angka kalih kedah salat srana iki menika sampun Semar Batara kedahipun bonto wonten negari Ngastina. Mangga rumiyin. Nalik ndra ireng cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken nalik ndra ireng cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos nggih. Syukur, Ger, syukur. Nah, ingatan panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemauan panjenengan menika remen menawi nyumurupi pendhawuhan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapak Durna, wonten dawuh. Nun sewu. Kula badhe mriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel? Lho, sinten undangan dereng wonten kok, Ger? Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjani rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa kula menika mboten kok pitados sakwetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondangipun. Lah mong kondangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestakaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngrudha paripaksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka, inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe iso meksa pun Kakang, ayo mara gage peksonen. Ayo, aku peksonen. Bandanen tanganku kerincungan sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndarawati? Ayo coba wae piye? Dicoba wae piye? Yang mancan kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yang kong loro kurang wong telu babar pisan. Angeripin, kula mboten tumpun-tumpun lho, Ger. Kula menika menamung MC. Ing yang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Oh, kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo gustine iki ming siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurna ning wangsit.
sastra jendro pangruwating biyu wujuding tirta pawitra maning suci sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lahir lan batine apa to tegese bening lahir lan batine kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus ngerti lelakon lahir lan batin lah kok jebul dina iki kowe kutung nalarmu lamur paningalmu kowe ora iso nyawang karo dewa wisa kuwi sapa kok kowe deku-deku ning ngarepe dewa wisa kuwi sing tok goleki apa coba upama diukur aku iso ngukur ngelmune dewa wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani lah kok dadi kowe ketayangan swita karo dewa wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa sing tok goleki ngelmu apa Janaka kula wonten paring adab kowe bola-bali dadi pendhita lho kowe bola-bali dadi pendhita kowe tautate dadi pendhita begawan ciptaning ngarga kelasa dewa wae padha lirip karo kowe dewa wae padha nyembah karo kowe lah kok kowe suwita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge durung karuan ngelmu iki sing tok goleki apa terus kowe percaya karo pendhita sing ben kanane mau bakal murungake brata yuda jaya binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba aku tak takon karo kowe kowe iki satriya satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka Kresna, Kresna, kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka, tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak pestekke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa iki ming nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa. Yen nata Ndarawati iki sing dadi tok sumbring dumadine Bratayuda Jaya Binangun. Oh, lole, lole. Kentos walu gempol moncong mana dunia dungul mana dunia dungul mana dunia dungul mana dunia dungul mana cocok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sama. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkilangku andane model. Kula mboten mentala Kakang Prabu dipun. Ku manungan kados mekaten bener kowe iki Senopati. Sapa sing arep nangkak marang Yai Prabu Kresna? Kudu kok singkirke. Iki Setyaki. Setyaki. Eh dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Jata Sudarna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok jotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna dipun umat-umat. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kok Prabu? Nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jeruk piye bisu piye? Neng menika perkawis kula kan Setyaki, Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mawon ngono ndi? Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi panguwasane Ratu Ndarawati gonowo? Sampeyan niku ngaten mawon, panjenengan kendel mboten, nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur, kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal? Sing ngakon sapa kuwi Jotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Jotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi ora kena dadi dasar. Mboten nggih nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip sip ngono kuwi srawuh. Ketok bres lah iki. Kakang Prabu kendel. Oh.
Nah, mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Loh, nendi? Aja. Aja lunga, lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe njotos durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Nggih. Ora kena. Nggih, ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malah kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku rung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedika ngestaken dawuh. Syukur, syukur, keterucut omonganmu. Mulai dan aku kimi ngomong upomo aku dawuh, kowe Jatasana entuk lah. Kowe ngupomo kok mangkat, ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setiap kiki wong cakcek, satria sing tanggap ing Sasmito, tanggap ing Sasmito. Yes Ben, ora apa-apa. Eh, Jatasi terus lagi, kok Prabu ngopo? Menika wonten negari pundi? Dorowati. Sing dadi ratu sapa? Ha situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi, panjenengan boten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk-entuk, ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durung karo Werkudara karo Janaka le padha lali, karo Purwodasina arep bondo karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampean ora dibondo kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Yo aku meneng Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok durah itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok Jatasi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ngono. Kakang Prabu Kendel, ora perkara meneng. Nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe. Sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok sandane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga, aja. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono. Kau Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan gak mungkin. Nggih. Aku iki omong upama kok ora kok tak kon Jatasi. Lah aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Kok Prabu. Kondur mriko. Omong. Wong ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna, ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani, canggih leleng. Wani. Wanun. Wani tenan? Wanun. Oh, padake Senopati Ndarawati iki wong biye-biye, wong cepete. Setyaki Senopati mesti ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil. Iki, ha iso. Rumangsaku kok kaya tumben entuk tutup ta. Kau Prabu lenggar atau mburi? Ya. Loh, mburi kok maju? Oh. Kau mburi kok malah maju? Rak? Wani, pokoknya wani. Wadun. Nek wani, Werkudara Janaka pedoke. Kau ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trimo.
Nek pancen wani petoke. Sendika, ngestaken dawuh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik mung wong gedhe. Tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Lah iya wani wadake yo ngawur kok seneng ngono. Perkudara karo Janaka musuh Cakir karoan menang Perkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Katoke kolor melotrok-melotrok. Iki katokan wus. Ditonton mawe yo. Ayo didelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Bawatnya bentar, bawatnya bentar. Ong-ong kebabaknya munggu ngaloko. Ong Setyaki wonten dawuh kamas. Wong kang kaya kowe, kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sopo sing wani jembalani kalahan Bapa Durna mungsuhe Janaka. Nyuwun pamapunten menawi kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna. Nyuwun pamapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh ning kula kudu isa ngayomi karo Nalindra Ndarawati merga kula senopati. Yen pancen kowe isa ngalahke Janaka ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pamapunten ora sandhatak malang ati Setyaki. Ketokno kasudiranmu cah bagus. Kusih Setyaki kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro.
siji ning Natandrawati, siji ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndrawati. Waduh. Lajeng anggen kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kose to iki ora mutu, carane kaya ngono kuwi ora mutu, tegese ora adil. Setyaki dijotosi sampe nae dhewe kok Setyaki arep balas kota pengen iki piye? Nuwun sewu to, Kakang Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora sah omong. Anjo piye? Kok jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokoipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, malesa sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kaleng Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kaleng Kakang Mas Sarjuna ora kena males. Dasundi. Ora mutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku kuwi nek umpama dadi kowe aku wegah kono ya ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males iki cara ngendi? Lah muni menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku wis ora masalah. Mun padha karo kowe kok ora padha karo sama jengan. Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Ndrawati ora apa gelut ta dadine peraturan iki gelut ora ngendi. Lho blas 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 ngono blas ana nganem bus kowe nganem bus ngono dadi penaban iki tonton ora kowe ora blas ora aku sing ora ngendi. Kaka Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaki ora entuk balas. Nek karo Werkudara entuk balas karo Janaka ora entuk balas iki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono majune. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho, piye iki? Senjang iki ora entuk balas nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndrawati. Mila kula nyuwun pangestu Kakang Prabu. Upami kula kedah pejabat dhewe kula lampahi lahir batin. Kowe ra mutu kok. Eh ra bener carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora entuk balas ki cara ngendi aku tak takoni karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten salaminipun gesang kula. Mugah kugah Senjaki aja omong kaya ngono. Mbah Senjaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Kakang Prabu Ndrawati supados kula pejah wonten ing pabaratan Kresna. Aja ngono lho Kresna. Mboyo ta wene kalau jangan Senjaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Rawate kasilawan ya aku iki. Nun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangis ya Baladewa kok padha karo Petra wae Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho kaya lho Secak iki lho nangis brebes pilih iki. Ora itu bales iki carane kiye. Sambut. Dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu kok Prabu, kok Prabu Ndrawati. Nah iwon lebat kula salaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kulo badhe pasrah. Samawi kulo pejah wonten ing pabaratan kulo ikhlas. Setyaki. Wah, Kresna banget ten. Kowe iki dadi ratu ora adil. Ditangisi malah minggat. Menung sapa? Ayo. Aja meneng bae. Walesen Janaka. Jaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Senjake dituthuki kaya ngoloe mesake. Disaken mriki. Dijawelken mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, ken mriki. Ha, kuwi tegese ana kaludangan. Tak gawane rene.
wonten dawuh. Ora usah dieman, ora usah dimesakake panjen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo yo. Setyaki, wonten dawuh. Aku iki tresno karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kuwi? Wong kon gone ning kowe tetep ora entuk males piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngambil. Menapa? Sekar cangkok Wijayamulya. Hestu napa? Lho, tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembahun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer. Ning aja males. Oh iya, mboten apa-apa. Nyo. Lho iki kok malah kaya Banggula cupa-cup. Kowe tak jotos tenan lho. Banggula, Banggula. Iya aku tahu tuku wisata, tahu tuku ngene iki. Wis tahu tuku ngene iki dimot turun dalan. Menika sekar cangkok Wijayamulya kok Banggula cupa-cup dengkle apus. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngiswaken. Ha. Wis kono maju wae. Kowe digampak-gampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkatos dhek iki, wis tak dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mesem dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Senjaki. Lho, apa mentas meguru anyar mboten perkais meguru anyar. Kula aturi ngetuk-ngetuk kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, Buri. Gondodo. Kacaryos Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kaya aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusaka ku sirna mergolayu kula ikhlasaken nyawa kula ikhlas karo patimu mboten ikhlas sebab menapa tibani pusaka curiga jebol dadamu monggo keris kaya ngono yo mati dening aku yo sirna mergolayu kula aturi nyobi. Kok melayu gila karo kowe dasare Janaka iki jireh lho gowo pusaka ditamakke nang awakmu ora apa-apa kula aturi nyudhit nganggo kuku Pancanaka ora minggu nyudhiki gudik kowe setan wah deplok dadamu monggo lagi nyobi.
Bagus. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werku Dara tok junjung sikile siji gledak. Sajae kole bungah banget. Bungah, bungah. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werku Dara ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki, wonten dawuh. Wis marem. Dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngino. Lah kok durung marem? Diamperang meniko nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kau keris, malese suduk kau keris. Nek ming ngongasake nggone ampuh ora mati ora loro. Tetep ora gleleng. Bener kowe, heeh. Oh Sinopati kok ming kon apa? Ming glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Senjaki ra wani jotos karo kakange. Nek jare aku ya isin. Dadi kowe pengin jotos, pengin. Kembange balekke sik. Mangke menawi lungguh jotos kok sik engko mengko mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung Senjaki dereng. Nah, durung rampung kon balekke engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Nah terus kowe bareng kula badhe males. Maleso. Estu. Kose. Kose aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Perkudara, aku ora trimo kaya adikku sing tak tresnani. Lho, terus males piye iki? Sing jotosi Janaka karo Perkudara kok kon males apa? Etungono ning ngantem ping pira, mengko dibukke Jatasa Durna. Oh, Prabu menika guyon. Ya Prabu Kresna iki guyon. Mau Durna dijotosi kowe ora entuk saiki malah jotosi. Wis to, entuk. Ning aja nganti mati. Mboten. Setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Anu. Setengah mati. Ah iya, wis tak kandha. Wis kena mangkat to. Ditung Janaka ping pira li jotos, Werku Dara ping pira jotos diwareske Durna. Men kowe marem, ku ndak getun atimu. Wis tak kandha. Teko-teko kok sirah dulungke monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Senjaki, ayo wani jotosa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi ya wis ben sampean kudu rasah ngerti. Lima. Mundake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo. Wolu. Selawe seket loro 114 ayo waresen kon males waresen mati dene kang wah urung ditendang kok sirah digathukke monggo aturi nendang sak rusa-rusane pecah dasmu kajengipun pecah mboten wono-wono 114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur nyoben 340 390 850 waresen
150. Sah. Lego. Weh, setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Marah aku cemplung jugangan. Menung suara tataran. Isih nyuara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mung Senopati Ndorowati ora iso ngumen rambu kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kang opo? Wah, lek ge. Aduh. Ayo, arep apa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandan, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe? Nyepeleke ora. Cara ngguyu setan kowe ya. Perku cara ngguyu ta kowe? Ora. Ora apa wong tangane ditutup ya. Ayo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Perku cara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Sing nyuwara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendegawan Durna nyekel aku wae ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendegawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekel aku? Ora iso. Nyepel. Nami Bendegawan Durna engko ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjurte turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Lah trilenggah. Aku jara. Iye. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to bareng jara. Aku mah aku bareng jara. Ngado saka negara Darawati dhisik bareng jara. Aku junjungan aku gendongan bareng jara aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh. Dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika Nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya padhasrana sanesipun gandheng
anginipun boyong kalian ingkang rayi sampun gagar wigar tenan tuk karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Pokoke karo aku piye ya sira siade lampun kakang kudu piye? Kok menapa lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi karang kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Ing Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Yo yen pancen kaya ngono pun Kakang manut. Kakang Prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti Setyaki mangke pindah ribeti wis samangke kula piyambak ing badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo Siadi ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Yo Kresna Surtiti ngati-ati duga-duga digawa yo Yayi. Suryane benten kan adat ingeng sampun. Napa ndara? Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Sapa sing ora kuwatir jroning penggalih? Lha pripun to? Kok sampeyan ngendika kaya ngoten? Watara dina ing kepungkur. Abimanyu nyumpenowo. Impen niku kembange wong tilem. Mboten sah dipun penggalih ora sah cinakra bawa ingkang memet lan jlimet. Sampun. Mboten sah dipikir ndara. Jroning pasumpenan tanpa kanyono-nyono. Kiai Semar ingkang nedheng lelumban leledang nitih palwa ana ing satengahing bengawan. Wekasan palwa katempuing banyu ingkang bena kontal kaprapal kendang kapracondang satemah guragapan nggon kumungu saka nindra tumuli agan ninggalake Tanjung Anom tumuju marang Karang Kadempel tuwi marang karjaning wa Semar Badranaya wa. Lah kula tasih seger waras ngenten. Sampeyan ngimpekke kula, kula sing mangimpekke kemawon mboten napa-napa kok. Nggo sikek, Pak. Impen iki ya ana werdine. Impen iki dipirang werna telu titiyane gandayane puspa tajem. Kowe jangkrik. Kowe kok mulang karo wong gerang. Kowe entuk ngelmu impen iki saka sapa? Saka bapakmu. Ora sah dadak mejang karo wong gerang. Ning napa sing diaturke gareng niku bener lho, Pak. Mengke nek impen Ndara Abimanyu niku tiba puspa tajem utawa kadura dase. Wancinipun menapa Ndara? Putra dalem nalika aku guragapan saka nindra wancine wis brang wetan sumamburat Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brang wetan Putra. Nganti lura tegese kuwi imbane puspa tajem utawa kadara dase. Monggo imbane wong sing ana sambung rapete karo banyu ora tek apik lho Pak. Monggo keli. Wah kuwi saya le ora apik. Nunggang kapal terus kapale kandas. Kuwi ya ora apik, ta, Kang? Mbah. Aku wis males. Ngomongi Semar iki iso do arep ngomongi tong kosong berbunyi nyaring. Ora bakal digugu omonganmu yakin wis dawe nengno wae wis arep ana apa-apa ya ben disandang dhewe.
ora ana apa-apa ya syukur ngono wae tumrap awake dhewe rasa dadak gagah Semar. Semar iki domongi ngayal kok ora. Lihat langen ning kalangguan. Akar pandan monsar. Oh. Tinon ler kegunang surung solo tetan padang. Kasorlan pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo. Katrenjuk praptaning Raden Janaka tuwin Raden Werkudara karya kagiyat Lurah Semar Badranaya. Lang lang yang dia mangu mangu mangungkung. Tioni kondoyoni trisonyo purnomo sasi. Enten ngopo Gus? Doro Janaka Doro Werkudara bekti kula nggih den Yaya Semar Ndatompo. Yo Semar Ndatompo. Kanjeng Rama ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku Ndatompo. Kanjeng Rama Kyai Jodipati bekti kula. Yo Abimanyu Ndatompo. Enten apa Gus? Lah kok Janur Gunung Kadingaren sampean rawuh sumengko wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Kula. Praptaku ning Karang Kadempel munut ya nanting marang Kakang Semar. Nanting bab napa? Ngerti yo. Lamun dina samengko Janaka wis suwita marang Pandhita Anyar Katun ing mapan ana ing negara Ngastina. Kepara Begawan Dewa Wisa. Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun. Kamangka syarat sranane sarta ruba pepanggil ingkang kudu ndaaturake. Ora ana kejaba mung bandaning Kakang Semar Badranaya. Mula Kakang sing gedhe pangapuramu yen to praptaning Janaka ana ing Karang Kadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina. Yen Kakang Semar bongo mesti bakal tak rampungi. Yen Kakang Semar bangun miturut marang pangraing Janaka, ayo tak kanthi ora sarana bandan. Aja nganti disenisin dening kawula sak Karang Kadempel Kakang Nayantaka. Anut lakoning Kurawa. Bengune patine sang Abimanyu ana ing citra tandya sang Satyaki magut ngambil sanjata. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngrudha peksa kalawan Wana Yantaka ingkang putring Tanjung Anom ingkang boten ngelilani. Menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labetanipun Wana Semar ingkang tansah hanggung cinaket dening para Pandhawa. Teko sak mangke namung saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa Pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wana Semar Badranaya. Duh Kanjeng Rama,
menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa. Kenging menapa paduka Kanjeng Rama kekalih tasih kerut larut dhateng panglembuking para sata Kurawa Kanjeng Rama. Abimanyu, kowe bayi wingi sore ngerti mau apa kabeh kita lakoni kanggo kamuktening Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa mukti lan tentreming kang pundi teko paduka ngiklasaken dhateng pejah gesangipun Wo Semar menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teko dadak mawi bebanten bebantenipun Siwana Yantaka kula ingkang boten ngiklasaken Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti mopo organing kalawan wong tuwa. Kowe labuh karo Kakang Semar. Apa mbok anggap wis bener patrapmu? Perkawis bener kelawan mboten badhe kula pasraken dhateng panguwasaning Gusti. Upami kula menika wantun kan Kanjeng Rama. Mongko nyatanipun dening Gusti ngakarya jagat dipun anggap lepat. Mangke menawi sampun titiwan cinipun badhe kula saur. Mongso kalanipun bocah ngeyel karo wong tuwa kaya apa aku njaluk tak ajar. Monggo kula ladosi Kanjeng Rama. Ndai aku ikhlas. Aku lilo. Penyakit to. Arep gedhe cuwur. Gocek wae simbar jajak ora wedi. Ayo, kowe iso mbayang Semar yen to wis gumlundung sirahe Nala Garing. Iye, Reng, tetep kalah to. Wong kono gedene ora jamak kowe. Aneh-aneh, Gong. Ngopo? Ngopo? Maju le. Mbok kemulan. Angine kaya ngene kon maju-maju werna-werna ora. Lakune Werkudara sipat angin mutibamu.
Semar Badranaya Wuninga Dyana Abimanyu Kendhang Kapracondhang nalika semanten sanggyaning para putra kelurahan loro Gareng Petrus mawon kula Bagong ugi Kendhang Kapracondhang Kuntal Kaprapal sigra ngeningaken cipta mumbul ngawiyat ical kilar Semar Badranaya. Karunaning kasuwase yen aning marga memalat kung dosang gondo astratmojo kakang Mas bi kakang Semar ilang saking Pandulu ical dipun kedepaken karang kadempel katingal suwung. Wah yen nganti didangu haru dewa wisa gurune awake dhewe kepiye dipun aturaken menawi Kyai Semar sampun sirna marga layu ketitik sak mangke sampun boten mampan wonten ing Karang Kadempel yen nganti mengko eneng apa-apa monggo dipun tanggel kakang Mas kraning ngraying madukara kemawon kakang Mas. Mupang wangaruna ati netraning uga rapuh saptaning kukila ring kanikara sakatar om kene dungane kong ler
sing pini bancok kong kong pepatokeng ayam mono apa tau wigatine dene jeneng kita ngabian turun ngarsa ulun. Mlegegeku gek sak dulita mel mel. Ulun kula namung badhe nyuwun pengadilan. Krana miturut saking sak pangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa. Ingkang sami nglampahi dereng lair kemawon Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawa to lha kok menika wonten satunggiling Brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil pejah gesangipun ingkang abdi pun Semar terus kula ajeng nyuwun mriksa Semar niku napa? Kula niku mung derajate ngaceplik, kula niku mung ponakawan. Lah kok migunani temen uripe-uripe Semar kok iso dienggo ganjel. Srana wurunging Bratayuda menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados Saracana wurunging perang ageng Bratayuda. Lah tek Semar. Terus kula niku napa coba kula suwuni prisa. Semar saya dikabeng yang dumadion yang jagat mau minungku dati paco baning poro jawoto ngerti yo lamun sejati nopo yang ngatin dake dining pandito yang mapan negoro ngestino mau mungkin aryo karti sampiko kabe mau mau ngakaluki ling sidur yudono ngoni tansah lan kepingin gawe cintra kaning poro pandowo mulo srono api-api mulo ngake Bratayuda supaya iso gawe pati ning nata Ndrawati lan kita Semar sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadyaning jagat kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar nggih lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban mangrurah satru murka ingkang sejatine aling-aling wujuding pandhita ingkang suci katus sasutapane nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar sware koten prayetna samurire seko balik titiyoni gandayani trisunya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud Brahmana supaya tanding sak bobot kalian pandhita yang mapan ana ing negara Ngastina Semar. Langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Semar kita wis wujud Brahmana tu mulai mudun ning jagat kita urun paringi peparap begawan asmoro santo inggih kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Thank you.
Po Kresna Tantulasa hanya kloring mering sang Resi Jahnawisuta ya jagat Dewa Bathara bener apa kang dadi rantamane ngatiku Werkudara kalawan Janaka sawise ngamperake Begawan Durna ana ing Saka Lima lah kok lumarep ana ing Karang Kadempel mesti bakal mbonto lawan Kakang Semar gone bakal didadakke tumbal wuruh ing Bratayuda jaya binangun saka iku pertikele Begawan Dewawisa ya muga-muga panakawan bisa dadi srana wuruh ing Janaka lan Werkudara ngene mboyong marang Kyai Nayantaka. Saka ngendi? Wo Prabu. Ngaturaken ketiwasan. Wo Semar Badranaya binayong wonten negari Ngastina. Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati ngamboyong. Pangandhanipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wurunging Bratayuda jaya binangun. Larak tenan to. Wang gebuki kasur ta, Tru. Kaya disetel kendange babak. Ayo sike kaya kok ditutuk barang ora. Tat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 a. Kowe ngopo? Aku ki mikir bapakmu kowe tatetatetate. Nggih nyuwun kamapunten, Lur. Abimanyu kula wonten maring adaw. Iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning nemapan negara Ngastina ora bakal rampung para paduka ya melaku kula dherekaken Kanjeng Prabu. Pendhita nggih. Pun terus langsung disuwuni priksa mawon. Sampeyan sapa menemban? Nami kula Asmara Santo. Lho. Oh, pun boten saniki mawon iki Asmara kakangne Wahyu. Udu-udu kok ora. Niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki. Aja ngawur to kok ora. Kowe tak sebdake dadi celeng kowe. Ora sak penakmu dhewe, aku Asmara Santo Penemban. Ana dawuh apa sinuwun? Menapa kula dipun parengaken nyuwun sak biyantripun Penemban. Kowe butuh tul tak tulungi, kowe butuh apa? Kula menika nggadahi mengsah. Ing namunipun Dewawisa wonten negari Ngastina. Menapa Penemban sagah mejahi mengsah kula? Yen mancen pendhita mau watak angkara budi candala aku ora bakal wegah Petro. Nun. Rene to? Nggih, nggih. Pripun? Tak wenehi layang. Nggih. Diaturke Ndara Jembawati. Udu.
Lah sapa? Neng Ngestina. Terus? Menehno karo Begawan Dewa Wisa. Oh. Isine layang penantang. Penangsang, penantang. Terus mungkin nek kula diajar ta mriko, mengko kowe matur layang aja dibuka nek aku durung lunga, ngono. Oh, nggih. Taman ngono ya, nggih. Wedian ratu nek pinter. Niki lho nulis dek kapan lulis? Lha nulis layang ini udah kapan? Wis to, ora usah cerewet. Kowe ora ngrasake adem apa? Adem, adem. Terus gek cekak-cekak, nggih. Kudara kaya wis bali. Sampun meremban ya wis. Kadhaipun Kakang Yai Arjuna apa dirayu karo Kudara? Entuk gawe apa ora? Koko Prabu ngaturaken sabaring damel nalika sowan wonten negari Ndorowati. Malah kula dipun wirangaken dening Koko Prabu Ndorowati. Tumuli kula bablas wonten ing Karang Kadempel. Namung kemawon Kakang Semar badiku lho bondo ical saking Karang Kadempel. Mbok menawi sampun lenggono dateng kawontenanipun tumuli ngrogo sukmo sowan dateng ayunanipun Gusti. Yen ngono Semar dianggep mati ora apa-apa. Mingkari Ratu Ndorowati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun, kula ingkang sowan. Petro. Nggih. Ngopo suwane Ngestina? Ngaturaken Nawala. Kunjuk sinuwun Prabu Duryudana. Nawala saka sapa? Kula trimaos piyambak namung sakderengipun kula nyuwun pamit. Gusti iki tak wacani dhisik. Nek wis tak waca, kowe tak keparengake lunga. Niki wau dawuhipun pepunden kula sadurunge diwaca kula ajeng lunga riyin mengki ndak kula sing dadi sasaran. Sampun cekap semanten natur kula matur sembah nuwun nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati. Nggih. Lho. Ndrawer Kudara? Iya. Kok teng mriki? Wah, rasa cerewet ora ngerti. Bu Atur ngertimu apa? Ya wis. Wah, setan. Malah ngece. Diwaos nger, diwaos nawalane diwaos. Bobo berban. Ana dawuhmu apa? Nawala tapastanipun nalindring Ndorowati. Nantang dateng jengandika Begawan Dewa Wisa. Menawi saestu badhe kepengin bondo nalindring Ndorowati dipun tenggo wonten sakjawining rangkah Praja Ngastina Abenajeng. Mengsah nata Ndorowati perang tanding. Weh, lah nyepeleke karo Dewa Wisa. Diwaca wae kula kadhan kula delok pun diwaos Sinten Durudana terus duka layang penantang saking Koko Prabu Ndorowati bapa penemban sing ngomong ngono sapa ya nganu anu sinapa Sinten Prabu Durudana terus
Gampun godan kok medeni suwe-suwe. Ya wis yo, ya engko dilengkes nggih. Kowe nantang karo aku Kresna, pancen kepara nyapa? Nanging ora aku sing tumandang. Lho, sapa? Wong Kurawa ngurung jago, aku ya ngurung jago. Kaya ngapa jagomu? Padha tuane. Ya, pendhita gleleng. Oh nggih, ya. Kedune nganggo serbet nggo sekak. Aduh, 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 aduh. Ora sing apa-apake kok le sambat kaya. Gong, ini ora dipresake. Tatu ya, Le. Ora e. Wo. Sira kena jak golek dik ya. Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo, aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi. Kuwi perang suci ora kena ora dadi mergo jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda. Kiwa gede nih raja macam-macam ngantem raiku nganti rasane lara iki tapak budha. Ayo kapokmu kapan kowe kudu mati. Kowe sing mati babar sedatining wujud Asmara Santa babar iku Asmar Badranaya Dewa Wisa babar Pandya Betari Durga. Lah rak tenan to. Jumbuh ngendikaning Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Padawenang. Kowe angkara murka sing bakal gawe geger ning jagat. Sing bakal gawe wisuna ana ing donya. Ayo seminggir. Aja ganggu gawe dulur-dulurku klek. Ngendi jeneng mbleko nang siji loro telu kene. Sing padha ngadani bersih telaga nganti ganggu gawe aja takon dosa mungsuhmu aku tak kumbala geni sak rombonganmu. Kula nyuwun pamit Kyai Semar, kula nyuwun pamit. Saiki tak ulungake tanganku loro bandanen. Bandanen? Maido apa ora kok saiki? Kowe maido karo ucape kadangmu Ndorowati. Yen to pendhita ing mapan negara Ngastina mau mung panggaweane Kurawa. Ngapa itu? Wedi ya. Mulane rasa ngelucu. Wes, wes. Ditutuke sesuk bengi, aja kuwatir, wektune jek oke jek dawa. Percaya ora karo aku? Nggih, kula pitados. Kowe luput
tumrapun Kakang luput karo Kakang Semar. Nggih. Perkudara rumasane kleru ora? Yo, kleru. Mula sesuk iki arep swita karo sapa-sapa ki tarenipun Kakang. Sesuk iki arep kowe purwita karo sapa wae kuwi tarena karo wong tuwa. Kakang Kresna, kae aku arep pengin swita karo kae ngelmune piye? Takono karo aku dhisik to. Ora kok njur sak gelemi dhewe. Nggih. Kula lepat. Ayo bali. Ngestaken dawuh. Perkudara yo bali ning kasatriyan. Yo ngestoke dawuh. Yen ketemu karo Semar aja lali kowe nyuwuna pangapura. Yo ngestoke dawuh. Wonten dawuh sinuwun. Napa sing digadhang ora kelakon? Rekake api-api gawe pendhita kedadosan saking Pandya Bedhari Durga. Supaya Pandhawa dadi siji ning Ngastina, nek Pandhawa teng Ngastina gampang gone gawe pati ning Pandhawa. Ning nyatane kadenangan Ratu Ndarawati. Ribun iman ampiak awur-awur mawon nggih. Kudoro, ayo bali neng Ngastina.